Mas Parno. Mas. Oh, Dek Mar. Pripun Dek Mar? Gimana pertanggungjawabannya? Loh, kok pertanggungjawaban? Pertanggungjawaban apa lho? Kene linggo kene sik. Piye ana apa? Pertanggungjawabannya yang kemarin. Lah, memang aku salah apa kok kon tanggung jawab karo awakmu lho? Yang kemarin malam masa lupa? Ya aku leli, malam-malam kita kan banyak loh. Nah, malam sik endi sik tok maksud? Yang di pos ronda, yang sama Pak RT. Oh alah, mbok ngomong ket mau kan pikiranku dadi negatif toh. Sik masalah anggaran iki. Oh, ya sing sabar sih. Oke, semua itu pasti ada jalannya. Makanya sabar toh, Mar. Sabar terus, kesabaran aku tuh udah habis tahu. Masa? Ngadepin Mas. Iya. Iyalah, Mas sebagai ketua nggak Aduh. bisa ngurus anggota, kelemar. Ya maksudku ki bukan kelemar-kelemar kayak gitu toh, Mar. Aku ki maksud ngumpulke kanca-kanca Karang Taruna siki ben nggo bahas strategi sing jitu kanggo bahas anggaran niku lho. Kuwi do omong apa to strategi. Aduh, Pak. Bae nganti gugah wong turu. Iki lho, Mbak. Pangapunten, Mbak. Ame wae. Mas Ngopo? Parno Apa Parno? kan sebagai ketua pemuda, Heeh. tapi kerjanya kelemar. Parno, Nggih. kowe iki sing iso dadi ketua le, di pemimpin kanca-kancane, ora klemar-klemer. Kang, Dek. Oh, ya, wis rampung. rampung. Ngopo ta wingi iki? Kok nggo gorok bareng? Gawe gerang siti kuwi wingi. Oh, alah grange Siti wingi ta. Kuwi do ngopo kuwi kok ana rembukan apa kuwi sing penting kok. Ambuh do. Iki Pak D, Regejegan wae ket mau. Mas Parno. Iki lho, Ding. Anu, Mbak. Wingi iki si Mar iki ngoyak-ngoyak wae ket wingi masalah anggaran kae lho, anggaran sing nggo pesta sik akon Pak RT. Lah wong yang kondisi lagi kaya ngene, aku ya urung siap nek tak ngumpulke bocah-bocah sike. Iki wis disusu-susu. Kowe par karo Marni. Iya, Pak D. Aku wingi kan wis ngomong karo Pak RT. Nek kegiatan kuwi ora setuju. Mending dienggo pengajian wae ben imane tambah kuat. Wah, cocok iku, Ding. Ini malah RT-ne malah angel kandhanane. Bakal mlebu. Ora do ribut lho. Ribut wae doan. Aku ya wis ngomong mbok dienggo digunakake liyane. Misale mbantu mbok giyem kae. Oh, anake pateng kleler. Mbak Di, Anak iki to, Mas? iki ajanten nggih masang panggung, Mbak Di. Nggih, monggo. Nggih, kula rin nggih. Nggih, monggo. Lho, delok dhewe to. Tanpa dikomandoe pemuda do gotong royong dhewe-dhewe ngono lho. Makane kan aku ngomong karo awakmu ki sing sabar. Iya, ya wis. Ya wis ngeten riyen Pak De, kula tak nyusul kanca-kanca Karang Taruna kae gotong royong. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten sanget ya Pak De nggih. Monggo, sedanten. Nggih. Mas Parno. Ikut. Pak D, aku tanya Mas Parno ya. Makasih Pak D. Nggih, monggo. Dulu kabeh. Mbah Soma ya tak tinggal bali wae. Wilah. Bocah-bocah modho ning ndi? Lah kok ilang kabeh? Tiwas digaweke wedang kok malah do lunga. Do ra cetha tenan iki.